Spesial bersama Cahyo Nuswantoro. Tanggung Mulya Bergoyang. Tanggung Mulya Bergoyang. Adik-adik jangan tawuran ya, yang tertib ya. Apa ya wong delok ning ngarep kok tawuran ki apa lho? Kayak gonku aneh lho, sing tawur malah tak ciri-ciri. Lah terus piye? Ora piye-piye. Bedeng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawan aku kowe lapuh katresnan. Mas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan. Tapi sampe aku kok sesuk malah bingung. Piye to wong cintamu saya? Iya nek tanganmu kaya belabak alon. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni. Senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa. Kang Mas kowe sing tak sayang ralino aku kudu kelangan. Mas musti kandeng harus imbang dong. Dongaku siji tresni apa yo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula Anggun kula lampah tresno katan kendat saking sopo dari wangi rapateni wae tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Asik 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 Cahyo Nuswantoro ya guys. Tanggung Mulya Bergoyang. Cak komen cak dun. ya Cak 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 Oh, cak tuwa. cak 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 cak. Antre ra apa-apa. mobil wasik Yo yo. Kang Mas kowe Eta bubu re. sing bubu. sayang ralino aku kudu kelangan. Mas musti kangen ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapun tresno datang gandat saking sopo dari wangi takateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih Tanggung Mulya luar biasa. Terima kasih. Oke, ada Mbak Uli Cahyo Nuswantoro. Ya, terima kasih bos. Matur nuwun. Terima kasih, Pak. Spesial buat Mak Murti sekeluarga. Pak Murti, terima kasih. Pak Murti, I love you. I love you too. Si gede. Kang Mas kowe Lho, sing entek. Lho, sayang aku gak entek. ralino aku kudu kelangan. Mas musti kandeng ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati
aku sliramu isih